Ki ana panyunan Liwung, mboyo sing nyekar Mbak Tatin, mboyo. Karo Ayu sing urung nembang. Ya, sekalian ya. Babarke pisan. Tambahi sing tuwa Prastiwi, ya. Oh, piye? Prastiwi lovers langsung tepuk tangan langsung. Iya. Ya. Wong telu ayo. Ayo Tin, ayo yuk, ayo Pras. Yes. Iya. Yes. Yo Mbak Tatin, Mau Mbak Ayu. nggar aturan kok kowe tak hukum kowe pokoke. Lah pripun Muni ra mangkat kok menyang. Sinten to? Ibu to? Hitungane dadi geseh to, ayo. Dalang utang. Dalang utang. Dalang milenial kok kurang bayar to Mambeng. Ora bayar dengkulmu melocot kowe. Urung tenan. Iki mau tak bayar Prastiwi 2 kali 2 malam kok. Oh, urung e. Urung dikae to? Urung. Takon pengendange. Ya kene neh. Cindil. Ceritane mungkin cepogoe kepunjulan sinden ngoten to, jenengan jatah ra mangkat ning tetep mangkat ngoten to. Lah wong wis ditari lho. Malam sadurunge iki tak tari sesuk kowe nyinden awan bengi ya yu, aku ora mangkat. Lho, izin ki nek sinden ki liyane Pak kula benjang mboten mangkat nggih. Ya nek iki ora, aku ora mangkat. Mlengos kaya aku. Nggih, Ndoro Ayu, ayu. Ah kok menyang tingil-tingil. Apa cah iki aku? Butuh butuh aku menyang wis ben. Ya. Ya ora apa-apa. Kok disaur utange. Ya beres. Ndak ngisini-sini dipresani para pamirsa. Kok pamel sapa? Dalang kok utang. Isen nak aku. Mbok disuwun saiki wae men padha padange to Bu rasa kongko disuwun saiki. Tak dadekke siji nang amplop jaluk saiki ya dobel dhek tenan. Mulih karo ngono kuwi mesti gleling kae mulih. Iya. Terus tekan omah nganggo ondrok kang serah lemrah kae. Ah dedekke ping 150 cm kok nganggo ondrok. Aku mbiyen tau mrono tak ampiri mayang jam 8 bengi mlayu lho no mergane. Ah tangi turu kok nganggo ondrok dawa banget kae. Daster dawa kedawan kae lho dadi weh mayat aku ya ngono. Sampeyan ya Aku. Janar tak cucup kowe. Lah mbok omong. Ya ya diaturke Liwung ya. Mati kutu wong loro iki pokoke galine sinden ki ming Prastiwi. Sak gentho-genthone Tatin ceplakep to ning ngarepe Prastiwi ra. Lagi urusan pribadi kok aku melu-melu salah meneh. Rawani ya ya. Iki rawani kalah ayu kok. Aduh. Anggaran. Inggih Bu, inggih. Kalah seksi kalah ayu kok. Seksi kalah ayu. Apa nek ming Tatin? Coba. Oh, maju pamerke, Apa wani ngono Bu? Halo. Ayo lho. Piye? Golane. Iya. Aku wani Mbak Tatin apa wani Mbak Tatin? Aku kalah nek karo Ibu kalah. Nek menange siji aku. Ngapa? Rada dhuwur. Oh, Ngece. Wis. Ngecen. ya apa-apa cendek kok wis ben kok. Ora apa-apa. Ning ayu, egolane ya apik. Rasah muni ngono, mau wis kene kok saiki melek ayu. Aku elek ayu kowe. Dan ora. Ayo dadi malih ngapa? Gampang malek aku. Padha dalange mulak-malik rajek. Piye? Padha Muni piye kowe. Mulak-malik rajek. Ya, Liwung ya dijogeti. Oke. Ora. Ganas Iwan. Semungsu Bu Prastiwi iki karo rasaku. Pokoke karo aku lagi ra cocok. Nek cocok muni oke. Nek oke ora wis ya wis. Berarti atine lagi ra cocok. Iya, wis ora apa-apa. Sing penting gelem nembang. Ya, yo. Dadi Liwung. Tengah, sing cilik tengah. Sing SD tengah. Aku tuwa dhewe. Cilik umure napa dedeke? Dedeke sik tengah men. Oh. Drungokke. Aku ki cilik ning gedhe. Oh. Arep delok apa? Iya.
Wis bejo-bejane dalang duwe sinden ora ndek isin iki ya aku. Jane sing salah ki Pak Seno. Napa? Bu Prastiwi ki ora keciliken. Apa? Pak Seno sing gegeden. Aku iki nek nyinden sangu seragam lho. Seragam napa? Tasnya tilik ono, anu rok abang klambi putih. Nek rampung langsung dandan tilik nang tilik sepuhe Brataran Bahasa Indonesia. Seragam SD. Tulisane impress ngono. Zaman kuno makmur Impress. SD Impress. Yo. Dadi, yo. Digoyang Bu Prastiwi. Aku emang penak lingguh bintang tamu ya. Bola-bali cah SD ya trunyukan. Arahe didempi. Ora apa-apa Pak SD kok rung mudeng Subasita ora apa-apa. Didepi ondol. Apa? Aja mancing lho kowe, Pak. Ya omonganmu diatur lho sing. Atur, Ya, aku Soale cangkeme Prastiwi ana kampase tadi. aku masuk ketularan ya. Wis. Wis piye? Pak Desone jumenengan kersane jenengan jengken napa? Ngadeg apa Pak ngonamu? Jumeneng piyayine. Piyayine kok gone jumenengan Ya apa? Allah. Ya ampun Kleru Bu. aku. Lek jumeneng piyayine duliyane kok. Wis setelah aku sesuk dadi dagelan rusuh. Aku wis etuk alem iki mah ketularan. Sesuk-esuk ayo. Awake rada ra penak. Syukur nek isih iso. Iso. Soale wong gula ki angel. Ngomongi. Ayo gliyak-gliyak. Alon watone lenetah iso rek ya. Gedek. Wah, Gedak-gedek. Slentik tak. Nggo apa? apane? Name gedak-gedek nggo apa? Horor, Bu. Aku ora mudeng apa-apa lho. Wis rasa dislentik sing wingi wis isih mules e kok. Lah kok mules ke ditungkak apa piye? Ayo. Sabda, Ya. Pak. Ayo sabda. Dadi sing niki sing dipanggil jenenge maju dadi leader joget ngoten. Ora sik kok sik kowe ora ngerti. Jejer. Jejer. Jejer sing bener. Ya. Siap, gerak. Ayo siap. Kene wong telu, Ayo. Lek. Sing yuk. Siap lho. Siap, ayo. Siap. Nggih. Cangmo, gerak. Das yuk, iki dase wong tua yuk. Lah ngepasi lho, Bu. Iki sik das iki. Aku ora melu-melu lho. Ora lho, aku ora. Lho jare cang kiri. Yo, Ijol nek nu Ijol Bu Prastiwi nang kene, Mbak Tati nang kene. Aku puas aku iso bales kelo atiku. Lah kenang apane to, Bu? Das iki di Oh, kenang dase. dasmu kuwi. Neh ora? Siap braneh ora? Wes ta. Iki mau cang kanan ya iki mau ya. Ya. Siap, gerak. Nah, iki aku. Wah. Siap, gerak. Siap. Cang kiri, gerak. Jijet. Iki tuh dene. Cang kiri lho, kondok. Aku wong tua donggo dolanan ke seneng tuh. Jarene ora nggo. Kowe jarene ora nggo dolanan gelo. Heeh. Heeh, Chan. Ayo.
Sabda. Horor. Horor kok. Aku kok dadi ting prinding ya. Aku ting greges kok krungu sarane Bu Praski. Ayo. Babi ya aku. Aku Apa? virus corona apa? Corona kuruna.